Suatu pagi di Nuswantara. Maneh garing rapek ke taman karo gawe pagar rumah emat. Ayah gendengi wis tante kabeh ya are dites bocor udan ra apa badai sisan ojo yo ndak mbat mabit mengko wis kono cak loro melakukan tarian pemanggil hujan. Masa jis ngarep oke utano singgeres utano singgeres utano sing deres, utano sing deres. Banjir sisan. Ya coba banjir sisan dah bodong. Utano sing deres, utano sing deres. Langit Nuswantara tiba-tiba menjadi gelap. Sapi-sapi milik Dek Nitra mulai berteduh di bawah kandang. Ibu, ayo bali, wes mau udan. Ayo. Para sapi, kami pulang dulu ya. Jika lapar, silahkan makan tiang listrik. Mbak Sri, jaringan gombalan dintasi mbak. Rewangi, udan deres ki ayo mbak. Saya Lili, aku lagi ngepus reng ndak kalah. Mobil legend terus deng ah. Utano sing deres, utano sing deres. Hahaha, tarian pemanggil hujan. Ono no buaya sing gawe film. Utano sing deres. Eh, Mas Udan mat. Ayo nyup-nyup, percuma. Wis kudanan. Wis ya, dicek, bocor ora. Oke, ah cek ya. Utano sing deres, utano sing deres. Hujan pun kemudian mengguyur Nuswantara dengan derasnya. Barjo dan Pak Kumpul berlarian pulang, meninggalkan pancingnya di tepi pantai. Yah, tunggu Citra ya. Ayo woi, udan. Sejak kapan seperti udan? Kayak menungso wae lu. Wah, udan Pak Kumpul. Wah, iya Bu Markona. Dari kejauhan, samar-samar terlihat muncul sebuah lokomotif berwarna merah yang mendekati gerbang masuk Nuswantara. Oh, rupanya dua karakter baru kita telah tiba. Nuswantara. Bener toh Bu, iki pulone? Nek nang Google Map, bener sih Pak. Alhamdulillah, dhewe ra nyasar. Mbah Mariadi dan istrinya, Mariatun, tiba di Nuswantara membawa dua paket kereta bagasi. Keduanya mulai sekarang akan tinggal di Nuswantara. Hal ini mengingat bahwa Mbah Mariadi masih kerabat dekat dari Mbah Kaji, kakek dari Tole. Padahal mau nang Jogja panasnya ra umum ya, Pak. Iya, Bu. Ujuk-ujuk udan. Emang cuaca ra ono sing iso nebak. Meriang ora iki mengko ya, Bu. Gampang. Mengko tak kroi ibu. Ya wis, ayo mlebu. Malah njuk ngobrol nang gerbang. Keduanya kemudian melanjutkan perjalanan masuk menuju kawasan pemukiman penduduk Nuswantara. Rupanya di stasiun sentral, Tole sudah bersiap untuk menyambut mereka berdua.
yang kemudian mereka diantarkan menuju rumah baru mereka di tepi danau sesuai permintaan Mbah Mariati, karena Mbah Mariati suka berendam di danau. Putuku. Mal, Jamal, serang nanti he. Wah, tulan mana iki bocah kayane. Wis tekan Mbah, iki rumah Riko. Wah, alhamdulillah. Selamat datang Mbah Mariati di rumah baru. Wah, matur nuwun. Teman-teman, kenalke, iki simbahku. Mbah Mariati iki adine Mbah Utiku. Nek sing mburi kae Mbah Mariatun. Mesti bojone Mbah Mariati. Sira dukun ya, cah. Mbah, kenalke. Kae iki Denitra. Halo, Mbah. Nek iki sing kuning Ajis. Sing ireng iki Mamat. Halo, Mbah. Ih, aku diarani ireng, body shaming. Lah sira kincen ireng, Mat. Sira buta warna po. Ora sih ya. Ya wis lah, emang ireng, ireng dop. Mbah, iki mau aku Mas Ajis karo ayah sing bangun lho. Wah, api banget umai iki. Suwun, Mbah. Mas Ajis, aku tak pamit sih ya. Menggulai Santoso. Lah nanti Mbah dolan yang Bali. Ya wis kono, matur nuwun mau ya. Mas, Mbah, aku pamit sih nggih, Mbah. Teman-teman, aku ndisik ya. Arena di Denitra. Golei Santoso Mas Tole. Bye-bye. Denitra, meh nanti kuwi.
pacayan wae. Wuh, dan nikah wae. Eh, budhe ora pacaran ya, Tra. Iya ih, sembarangan si Rocky, dasar cah cilik. Alah, cie-cie. Wes, aku wis ngalah. Dang lewat, Mas. Judi. Iha. Sira meh nang ndihe? Golei Santoso, Mas. Kaos ilang. Ben, kae golek anyal maneh. Budhe dhisik ya. Halo, Budhe. Cie pacayan. Cie. Huhuy. Cuit. Mas Judi. Siok kabung. Ben, kobaran. Mas Judi, sesok nek dolan nggo kulkas ya. Loh, penggo apa, Mbak? Bandem gundule Nitra. Wah, mantap. Wah. Budhe di rumahne nikah ki. Asik kondangan. Jundang dutan, iya. Alhamdulillah, tekan bu. Sesok hari ketemu kumpul karo Eni. Iya pak, ngasuh dhisik ayo. Iya bu, kayaknya nang kene aman. Rano sing aneh-aneh kan? Makane mbak, nek dolanan Roblox aja nang publik. Mending privat, soalnya mesti rame. Tuh rusuh, kakean klakson sing muni. Kayak sepur model apa bu? Lah kok? Rauno gundule pak. Lah kayak Mas ini senang sebelah dijal. Astaga bapak. Lah kok ana dinosaurus dene pak? Lah iya bu. Iki dhewe urip nang jaman purba apa ya bu? Weh pak. Kewane krungu dhewe pak. Hus. Lewat kono. Hus. Heh, Riko sapa he? Pak, kewane iso ngomong. Bu, aja semaput, Bu. Aku melu. Apa sih?